Bagya Mulya ya Nak. Seneng iso ketemu awakmu. Iya wis bengi iki ning kepanggung kene Kebak Bagya Mulya sinaran keluarga ing Tambak Rejo. Iki upama kena balik, Nduk. Nggih. Sampeyan lagu Mustika Dewi kemutan. Mboten. Bang wetan sumiran Zahyane Baskara dereng nggih. Ya nek ngono diunekne baru umbul donga engko. Heeh. Dadi fungsine gladen iki ya ben kelingan. Nah. Ning ya aja bar umbul donga. Ora apa-apa to. Mesake kanca-kanca nek ngantuk. Oh, rumah saku. Nembango buat warga masyarakat ana Sutya, ana Grigis, ana meneh ya kuwi apa ya? Oh ya kuwi. Sing putih. Sutya mawon nggih. Sutya. Ah, sing direng Sutya kireng. Sutya. Lho, Dereng lali kula Pak. Lali. aku kang Sutya satuhu. Ngono kok ora roh to kowe iki jan. Wit mbiyen nganti Sutya satuhu. Niku Aja kok Purwodadi Sutya kene ora roh kaya. Sutya iki sing lali aku ngarepe. Iki tulis Sing itungku. Kanggo sira. Terus Hapsari ning kalbu. heeh. Ngapa to aku? Ya coba ben disiarke sing ibat ya Gus siarno. Lah malah wahing kok nyiarne malah wahing. Yo, pundutanipun kanca dulur menika tembange Sutya. Pak Haji Makmur, sugeng dalu. Sugeng mirsani. Tambak Rejo. Sesuk sik dilanjut ana larungan sesaji agung wong bagus. Nggih. Bebarengan kalian Bapak Bupati, Bapak Wali Kota lan seluruh warga masyarakat Tambak Rejo dan Kabupaten sekitar. Pak Lurah Suryani. Sutya.
Waduh kunci. Sutya. Kuncine nganggo kunci demit kowe.